Om Ilahi Om Ilahi Awik nam hastuna masidam Awik nam hastu silat pringgang jagat karuna Sandu budya murciteng kawi kawine kang wis mengku kaono saderenge jagat gumelar menapa to ingkang kaheksi manggon tanpa papan diat tanpa warana sayekti lamun megar ngebaki jagat yen mingkup sak merica binubut bebasan sayekti wayang tumameng dalang dalang hamur wakani mayang sinebat dalang kondo bono marmo panggung panggeng panggunggung sang murwenggata Anggih pundhita kang kinarya purwakaning carita sak mangking kang kahenggo hadi dasa purwa basa iku siji adiline dasa 10 purwaraning kawiwitan seradyan to gularing jagat mercapada kathah titahing jawata ingkang kasungsunganing akasa sinangga marang pertiwi kapit samudra loya kagebung ing luhara kepadangan Sanghyang Surya kasenenan Sanghyang Candra lamun angupaya 1000 tan jangkep sedasa 100 bisa mujudaken 3 kang kinarya purwakaning carita anenggihlah punika warnalira gelaring nagari Hastinapura ya saged sinebat nagari Liman Benawi ya saged sinebat nagari Kurujanggala mila sinebat negari Hastina awit mapan wonten tepining Bengawan Suwilu Gangga turta ingkang babar duwe nguni Nalendra jejuluk Prabu Hastimurti keparengi nggangi diwasa nagari Hastina mangku madyani ringin kurung sakembaran kinarya bebuka murciteng kawi awit kalongkong jagat sinebat negari panjang punjung pasir ukir gemah ripah kartata turaharja panjangaraning dawa punjung dhuwur lamun katrajuwa seminten dawaning praja sayekti negari Asina nagari kang jembar jajahane dhuwur kukuse jero tancepe padang obore kandel bebetenge turta tanpa wicalan wadya balane pasir samudra wukir gunung tata rengganing praja mengkeraken kisah ing samudra loya nyewaken wana ageng nengenaken karang padusunan dinapit-apit harga ageng saha alit saha ngayunake bandaran ageng karang padusunan kang dinapit-apit harga ageng saha alit sinawang saking mandrawa candrane kaya temanten anyar agemah saha ripah basa gemah kathah para kawula ingkang tumindak ade dagang layar Rangkudarina Pantara Ratri datan ana pedhote candrane kaya sela blakiti sela araning watu blakiti semut kaya semut kang wijil saking lengkeng sela dlidir dari pakatondo sanggane para kawula ingkang sami mapan wonten nagari Asina boten ngemokaken lebeting kitra sirajan to saking jawining kitra bocah ing arga perenge gunung kawistara jejel riyel apipit tumpang talang tumpang blandar tepung cukit adu tritis papan miyar katemah rupak awin saking gemaing praja karta-katandha para kawula eca manahe nungkul denya sami ulah tetanen ngolah ulu wedaling Siti Pategalan saha Siti Pasabinan awit sanggaring para kawula
sami nindaken sabdaning para winasis bapak katetanen ora mokal anggenipun dawahaken dukut tanem tuwuh datan wonten ingkang lepat petanganipun sedaya para kawula kang kepareng amung lara kesma sami nindakaken dawuh para pinisepuh ingkang sampun pono pangolahe bab pranata mangsa ginaken cara sinebat panca pambudidaya ora mokal saking wekelnya sanggya para kawula bebasana Gari Asina murakang sarwi tinumbas pajengkang sarwa sinati murah boga kalawan mastra sedaya kalih saking Durjana katebiyantining parang muka ingkang kinarya pratandha ingon-ingon Raja Kaya Raja Darbing para kawula alit ingkang awarni lembu maesa mendo ayam kambangan lamun ira gelar wonten pangonan yen latri bali kandhangya sowang datan wonten ingkang cinancangan Raharja sanggaring para kadang sentana para mantri nayakaning praja para wadya sumawana para kawula alit boten wonten ingkang tumindak cecengelan Rina pantun ratri tansah sayek-sayek komproyo hangangkat karyaning praja junjung derajat lungsuran bangsa saking ageng perbawane sang nata ndara cara sira hajri nilalading nalindra kapunggul semanten candraning negari Kasina lamun ginunggunga sak latri datan ana pedhote pindha weling tirta saking pucaing Aldaka sinten to ingkang kepareng anggren gari nagari ing Hastinapura boten-boten panjenenganing Nalendra sak ngerat jagat Pramudita ingkang kasungsunganing akasa sinangga marang pertiwi kapit Samudralaya kagebeng nihara kepadangan Sanghyang Surya datan paja mirip wong agunging Hastina sinten dasa ramalira dasa 10 nama aran Sri Ratu Narapati wis mestani jejuluknya den punjani den kuncani den gedhongi sedane den dadahaken ya kajejuluk Prabu Destarastra ya Raden Kuru mila jejuluk Raden Kuru awit lair glegak wonten gularing jagat datan priksa sarating Sanjang Pratanggapati nanging aja dupeh sang nata Caca Netya setunggaling Nalendra kesunungan kanthi dayan ingkang linangkung kagaduhan haji lebur seketi jalma pinilih ingkang saged nadai kanthi dayaning haji lebur seketi ora mokal jumeneng Nalendra kawistara gedhe perbawane bebasan ingkang tebi tumiyong kang celak samya manglung kathah Nalendra manca ingkang nukul datan sarana linawan Bandayuda ambung ajrih kaluhuran sang nata rikala semanten sang nata Prabu Destarastra lenggah siniwaka linemek kasur babut pramedani sinibaran wangi-wangi Hermawar Gondowida pinaringan lisah jebat ngasurika ngas gandanira mangambar-ambar dumugi pangurahan Jawi turta kinuyuhan sekar staman sirna kamanungsane sang nata Panyayah Bathara Kuwara mangejawantah nuju hari sajuga dinten Respati manis sang nata ngawontenaken siniwanaken agung sinten ingkang kepareng caket palenggan dalem sang nata anggih punika warnanira ingkang garwa putri saking Gendara ingkang sesilih Dewi Gendari Dewi Gendari dasar sulestya ing warna branyak pasemone kuning pakulitane tregal-tregel pangandikane ora mokal saged angrum-rum sang nata mula ora mokal tansah caket kelayan sang nata turta keladuk tresnanipun kelayan ingkang garwa sinten ingkang kepareng sowan wonten ngreksa dalem sang nata anenggih punika
warangka dalem nagari Ngasina paring dalem nama sang Nindya mantri dikana Patih Harya Sengkuni ya Harya Sumantri Gantalpati buntan kawruh bab ubang ingkring praja ora mokal tansah pinercaya klayan sang nata Patih Harya Sengkuni Semambung Gugur putra Pambayun Ngasina kekasih Raden Harya Kurupati satriya gagah pideksa godhek wok simbar jaja musika jenar sembada genging sarira yen ngandika hantep kaya gluduk mangsa ketiga Raden Kurupati Semambung Pungkur ingkang rayi kalebet putra Hastina kekasih Raden Harya Dursasana lagak lagu lagianipun semu sembrono kesenungan watak gecul marucul kaduk sembrono Raden Dursasana Semambung Pungkur Sangya para kadang sentana para mantri bupati nayakaning praja Handhir piswanalira kaya samudra tanpa tepi lamun mangetan dumugi wantilan mangalir dumugi munggangan mangulon mepet kagungan dalam trata krambat pangidul pepet samudra raya parandene rep sidhem ron datane bah maruta data lumampah ingkang kapiyarsa mungsara ning abdi dalem griya gemblak gendhing tiyang kemasan ingkang sami nambit karya pateng careng klong pateng careng klinir gantiya mandaraga ingkang kinarya miyak swasananing Siniwakaragung awit negari Ngasina nampi rawuhnya Pandhita Ketalkanda keparap Sang Mahatmur Siwara Bisma sigra pinapak sangya para kadang sintana lenggah jajar sang nata dugi wis mapan lenggah Mahatmur Siwara Bisma sira kamanusane sang nata panyayah Bathara Basu Cakrapati Mangejawantah Sang Hyang Pratanggapati wis panjenengakasa titiwanti sang nata kepareng lenggah sinimaka kinarebek sangya para kadang sentana para abdi dalem tanggung mungging kanan saha kiring banyak dalang sawunggaling Hardewaliku kinebutan lare manyura saha ampilan-ampilan dalem sang nata bocah nonong bocah buli bocah becik bocah pincang waneh-waneh solah bawane waneh-waneh candrane ana ingkang rumpya-rumpya sesinome wonten ingkang dengklang astane wonten ingkang nawon kemit payu menapa bangkeane wonten ingkang mandul-mandul payudarane saya ngangsek swalira sangya kang marasawan he kanca maju ayo kanca maju sang nata lenggah sinimaka ayo kanca maju ayo kanca maju kanca jajari regedeg clorot
tahap sari tumonten rengganing prabota para dewa yang para resi kagiat mulat indah ngerti syarat suling repat cara rumpindo wiswa lukar Pangyoto katiping samirana bir pangawining asta sang resi leng-leng driya mangun mangun kandhang rimantan kaning Jaya lino tanandang kaning jan sembali ring ulun kapurung barisan bengarat sahananing kangge kalan sing kasih leng-leng ramyan ingkang sasongko wayah nyokang lagyosu maras bareng-barengku Rumeng puri Rekyono sir mandaya Mandoyo sekar ring bawana Jaladri kang kapitaning Surya dening Kiwankara anjrah sumembur saking sarira risan
sekar ring nalendra sok neng nala sedya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira kang madidya-didya hamuja erjo harajaning bawana lenglek gatining kak aman sapa ning kang astina samantara tekeng Tegal kuruna lariwa yuwa kresna laku cireng prasurama myangkan wajanaka Narado kapang yo Tegal luri milu karya sang bupati sang bupati jagat Dewa Bathara muga Bathara paring pangayoman marang panjenenganing sun Gendari kula wonten dawuh sinuwun sing sowan sapa iki adat sing wis kianggere ingsun lenggah Siniwaka iki anak-anakku Kurawa padha braok. Sapa sing ketok? Jagat Dewa Bathara ingkang kepareng sowan ngersa dalem sinuwun inggih punika Adipati Harya Sengkuni ingkang putra Kurupati ingkang putra Dursasana lajeng Kanjeng Rama Mahatmara Siwara Bisma. Wah, Sengkunine ana. Inggih. Ya. Pancen anggere Gendari ana mesti Sengkunine ana. Pancen iku nek karo sedulurmu kuwi paribasan gedhek karo antuk. Monggo lajeng kepareng acarani suwanipun Adipati Harya Sengkuni. Ya Gendari ya. Sengkuni padha kanthi harja sowanmu. Nuwun pangestunipun Koko Prabu.
Suwanipun ingkang ngrayi kepatihan boten manggih sambi kala kepareng ingkang ngrayi nyaosken sembah pangabekti mugi kunjuk kula non ya tak tampa pangestunipun Kakang Tampanono Adipatih Haryo Sengguni kula non kula pundi dadosna jimat Kurupati putraku wong gagah padha kanthi raharja kula nuwun pangestunipun Kanjeng Rama suwanipun ingkang putra Kurupati boten manggih sambi kula kepareng ingkang putra nyaosken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandaping padha mawantu-wantu ya tak tampa Kurupati ndadekke bombong birawaning penggalipun Rama pancen kowe anakku sing tak dama-dama iso gawe lega-legawaning penggalih wong tuwa aku ki yen ngrayang agamu banjur kelingan karo purunanku Wijasena karo apa Bratasena Kurupati prayogakno Hun Dursasana wonten dawuh lho Kanjeng Rama padha kanthi raharja kula Dursasana nggih pangestunipun Kanjeng Rama ingkang putra Dursasana mboten manggih sambi kala ingkang putra nyaosken pangabekti kula kunjukna ya tak tampa Dursasana lha iki anakku sing siji iki pancen beda karo liya-liyane senengku ki anggere sowan ora ndelok swasana susah ya brawok swasana seneng apa meneh le brawok mula kowe iki jan tenan ndadekke bombong atiku Dursasana prayogakna sewanugrana nggih dateng sendika Kendari kula wonten dawuh sinuwun para putra-putraku supaya semeneka sawetara ingsun bakal mangayu bagya rawuhe Rama Mahatma Siwara Bisma kula nuwun inggih dhateng sendika Rama keparenga ingkang putra ngaturaken pambagya senajan to sampun lalu mangsa ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk rawuh ndika wonten nagari Ngasina Rama Panembahan jagat Dewa Bathara muga Bathara paring pengayuman marang aku ya to Ger Distarata nampa pamujimu prataku negara Ngastina ora ana sambikala yen wong Buddha pangestawanipun Rama sayogi katur ngersane Angger Prabu Dastarastra kula pundi dadosna jimat saha teguhan kayuwanan kula Rama Panembahan ya mengkono kula Sengguni kula wonten dawuh wektu dina iki ingsun sumedya rembugan klayan Rama Mahatma Siwara Bisma mula wanter sabdanipun Kakang aja pati kowe nyambung pangandikaning ingsun apa dene Kanjeng Rama lamun to jeneng sira ora ndak keparengake kula ana inggih ngestuaken dawuh Kaka Prabu Rama Panembahan kondur pangandikane Angger Prabu Dastarata mawantu-wantu panuwun kula bebasan nagari ing Ngastina wanci panglong kepapak obor sewu ingkang dadosken kali damar pepeteng kejawi namung Kanjeng Rama Mahatma Siwara Bisma dadosna kawuningan Rama saderengipun Kanjeng Rama rawuh wonten nagari Ngastina pindha bangun kasaputing lebu sauger Kanjeng Rama lenggal menika rawuh cara rikma bundhet Rama Panembahan ingkang saged angudari petenging swasana negari ing Ngastina mila Kanjeng Rama kepareng kula nyuwun sabdanipun Kanjeng Rama Panembahan jagat Dewa Bathara Dastarata kula wonten dawuh bawanipun Rama wis kepareng sowan ana negara Ngastina
Upamanipun Rama semurandat nggon Kurawuh sing gedhe pamengkumu bawane Angger Prabu Waloka pun Rama rawuh ora negara Ngastina cara rikma bundhet kang ndak percaya angudari saiki enggal mbabarna apa kang dadekke peteng jagat mula negara Ngastina pun Rama ora kabutan bakal nganglungke jangga nilingken asmara murih terwaca nampa sabdane Angger Prabu Dastarata Purwa gatining carita latri puniki sayekti tanedya hatur piwulan amung suka caos palupi Rama Penembahan kondur Angger Prabu Dastarastra dados kaweningan Rama ingkang dadosken peteng swasana jagatipun ingkang putra lelampahan ingkang sampun kalampah kula kengetan lelampahan rikala Yai Prabu Pandhu Dewanata sumedya pecat sukmanipun wonten lelampahan ajangan-ajangan perang klayan Nalendra Pringgondani duing unit Prabu Trembuka Rama pangandikanipun Yai Prabu Pandhu kaliyan ingkang putra mekaten Koko Prabu kula titip negari Ngastina benjang diwasane Pandhawa kula aturi maringaken negari Ngastina kapasrahaken dhateng para Pandhawa ingkang sakmangke Koko Prabu nggula wentah ingkang purunan kula caosi sigar semangka ingkang sepalih menika kagem Pandhawa ingkang sepalih pinangka pituwas panjenengan menika ngrangkul utawi nggula wentah para Pandhawa pramila pecating sukma Yai Pandhu ingkang putra ingkang ngembani jumeneng Nalendra wonten nagari Ngastina karana sakmangke para putra Pandhawa inggih purunan kula sakmangke sampun dewasa prayogining lampah ingkang putra kedah kados pundi jagat Dewa Bathara Dastarata kula wonten dawuh yen saka panemunipun Rama rikala anakku Pandhu jumangkah ana madyaning Pancabakah wis dadi jangkaning dewa dadi lantaran seda ana madyaning paperangan amarga midak kresnigan agemane Prabu Trembuka kang aran Kyai Kalanadah dadi srana patine anakku Pandhu kabeh padha nekseni rikala sadurunge pecating yuswa negara Ngastina dititipke marang kowe separo kanggo Pandhawa separo kanggo sliramu pinangka pituwas nggonmu nggula wentah marang Pandhawa la upamane kowe darbe penggalih dina iki ndak pawas Pandhawa wis dewasa tak pasrahke marang Pandhawa iku ya prayoga amarga ya Ngger kowe kudu eling kowe jumeneng ratu negara Ngastina iku mung dadi ratu wakile adimu Pandhu merga Pandhu kuwi murut kasedan jati Pandhawa durung dewasa banjur dititipke marang sliramu mula ya Ngger saka panemunipun Rama negara Ngastina pasrahna para kadang Pandhawa sigar semangka
Amarga Pandhawa wis akhir dewasa, mongko saiki honcat saka negara Ingesina. Aku eling Pandhawa kuwi momonganku, Kurawa iku momonganku. Kabeh padha lair ana bumi negara Ngesina. Pandhawa Kurawa isih rikala semana isih mbrangkang, saiki wis cerapang, aku kulina watake para putu-putuku Pandhawa. Mula ya Ger saka panemuku, aja tida-tida enggal pasrahna negara Ngastina Sigar semangka marang kadang putra Pandhawa. Inggih. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama Panembahan. Gendari kula wonten dawuh. Saka panemumu kepiye Gendari? Amit dalem saya sinuwun kepareng kula matur. Iya. Yen to Kanjeng sinuwun menika badhe ndhahar aturipun utawi pangandikanipun Kanjeng Rama Panembahan, kula mboten sarujuk. Lho, sebabe ingkang jumeneng ratu wonten negari Ngastina menika rak panjenengan dalem ingkang sinuwun dados pangawas tunggal menika sinuwun Prabu. Senajan to rikala Yai Pandhu badhe pecat sukmanipun negari Ngastina pun titipaken kalayan Jingandika menjang tiwasaning Pandhawa kedadipun paringaken kula mboten lila. Yen to Ngastina menika pun pasrahaken Pandhawa, kula aturi enget keng putra menika pinten? 100. Upamanipun negari Ngastina kapasrahaken dhateng para Pandhawa, lajeng ing putra badhe mapan wonten pundi? Panjenengan tresna kaliyan purunan para kadang Pandhawa menapa ingkang putra menapa Gendari? Nek aku tresna purunan-purunanku, teges panjenengan menika boten saged nyembadani pangkunjingipun ingkang putra miwah ingkang garwa pun Gendari. Pilalu kula badhe wangsul wonten Gendara. Pilalu kula wangsul wonten Gendara. Boten badhe suwita ngrasa dalem ingkang sinuwun kosik to kosik. Aja kaya mengkono to. Kowe kuwi anggere kleru sithik rembugmu mengar bali ning Gendara. Mongko wis bacut anakku Kurawa iku 100 selap. Ngono ya ngono ning aja banget-banget kuwi Gendari. Inggih. Inggih sinuwun Adipate kula Kakang Mbok. Wis to kowe matur sing nganggo karti sampe kono lho. Iki kepareng matur Kakang Prabu. Piye sengguni? Sejatosipun pangandika dalu ingkang sinuwun kula nggih nayogyani sanget amargi prajanjen rikala semanten Kakang Prabu Pandhu nitipaken wonten ing negari Ngastina kedah sepalih pun pasrahaken Pandhawa. Menika sarujuk ingkang rayu ginayogyani. Dadi kowe ya sarujuk lelakon iki sing upama negara Ngastina tak pasrahke marang purunan-purunanku para Pandhawa. Inggih kula nggih sarujuk sanget. Adipate kula aja lali lho. Rembug kutina kang kepungkur ora kena ana suket godhong krungu lho. Inggih. Kula nderek tenan sengguni estu. Kenang apa kok glenak-glenik ayake rembugan karo Gendari, mboten napa-napa kok. Kowe iki pancen karo Mbak Yumu kuwi gedhek karo antuk. Anggere wis karo manggut-manggut ngono kuwi sajake wis ana paribasan tumbuh leh tutup. Wasipun sinuwun kedah nderek mangayu bagya yen to panjenenganipun kang sinuwun kepareng maringaken negari Ngastina Sigar semangka. Ning kowe ya wis lila tenan. Inggih sampun. Ya wis nek pancen wis lila mengko bakal tak pasrahke negara Ngastina marang para putra kadang Pandhawa. Rama apa nggir kados pundi pemanggih ndika Kanjeng Rama Panembahan? Aku ya sarujuk aja kesuwen enggal pasrahno negara Ngastina Sigar semangka. Nek kesuwen paribasan kuwi ngemut gula krasa legi.
ora prayoga kedadiane mula ya nggir muga-muga Bathara paring pengayoman semono tresnamu marang putuku para kadang Pandhawa sak wetara iki padha bali ana ing wukir tawu nganti-anti negara Ngastina dipasrahke marang para kadang Pandhawa ya muga-muga ayo padha nyuwun klayan Hyang Widiwasa muga-muga lekasmu antuk pengayoman klayan Hyang Widiwasa kula nuwun inggih Kanjeng Rama Panembahan ana pandhita hakarya wangsit pindha kumbang hangajabing tawak susu angin ngendi nggone lawan kaliyeng kangkung watesane langit jala nidi manuk mabur uluke ngungkuli langit sebet gebyar waito eco gede bal pangandika Prabu Dastarastra saha para kadang Sentana miwah Sang Mahatma Resiwara Bisma ingkang den penggalih anggenira sumedya maringaken nagari Ngastina sigar semangka klayan para kadang Pandhawa rikala semanten prajanjen ingkang katampi duk rikala Prabu Pandhu Dewanata badhe pecating sukma eling-eling Dewi Gendari setunggaling wanada ingkang buntas kawruh ngeka dasa ukara satemah pitados klayan rembug manise Dewi Gendari Prabu Dastarata kasaru geger siniwakan agung sinten ingkang dados kendharek sangya pura kadang Sentana Rakaya-kaya ingkang minggas tinggil Dinata-rata garwa Prabu Pandhu Dewanata duke nguni ingkang sisilih Dewi Kunti Talibrata ya Dewi Prita ya Kanjeng Ratu Jimat nganti ingkang putra Bratasena galih lampahe
Katetangi emeng ing tias marang risang karya rimat sang pekik kapyatanku tanono liyan kang kaesti mugi sinembaten karsanira Gedari kula wonten dawuh sinuwun ana angin babar gondo amrik arum aku ora pangling lagek-lagian kaya mengkono nek ora anakku si Bratasena ora ana anggere ana angin gedhe mbambar gondo amrik arum cetha purunanku Bratasena bener sing teka iki purunanku wong bagus Bratasena kula nuwun inggih sapa kancane ingkang rayiti ajeng Kanjeng Ratu Jimat wadiku Kunti inggih sinuwun wah suwe ora pinanggih suwe ora katon oneng rasaning penggaliku kula nuwun inggih monggo lajeng acarani sewanipun ingkang putra Bratasena mewah Yai Kanjeng Ratu Jimat yo Gendari yo Yai Ratu padha kanthi raharja pratamu negara Ngastina Yai Ratu Jimat kula nuwun inggih pangestunipun Koko Prabu mboten mangke sambi kala kepareng ingkang ngrainyaken sembah pangabekti mugi konju osandaping pepodo sinuwun yo tak tampa diajeng pangestuku tampalana diajeng Kunti tali brata padha kalih harja sowanmu nuwun pangestunipun Kakang mbok mboten mangke sambi kala syukur bejo sewu syukur Sena putraku wong bagus putraku wong Jendara Bratasena wah ono pangandikamu apa Destarastra wakku padha kalih harja kula sowanmu negara Ngastina nampa pangestune Destarastra bapakku sowanku rano sambi kala sembahku tampanana Destarastra bapakku yo Gir Bratasena ndak tampa pangestune wong atuwamu tampanana ndak pundi pindha jimat Kunti kula wonten paring dawuh sajak mawa gita nenaung gati janur gunung kadingaren
Daya-daya pun Kakang priksa kang dadekke sumengkaning penggalih diajeng Ratu Jimatsu Wanana Negara Ngastina enggal kowe Walaka apa kang ndak sedya nganti sumengko pengawak Bajra Katitiri mimijelis muka ora kebrangu sapi agemanmu dodot gumlarah ora kebering setake agemane putraku si Bratasena inggih keparang matur sewu kalepatan nyuwunku ing pangaksama Koko Prabu ya ingkang sepisan Rai Paduka nyaosken sembah pangabekti kula kunjuk iya ndak tampa ingkang angka kalih kula nyaosaken sembahipun yoga-yoga kula para Pandhawa Wija Kangka Bratasena Permati saha pinten Tansen ya tak tampa sembah anak-anakku para Pandhawa bisa mbabar daya kasantosanipun Kakang kula nuwun inggih dening kang angka 3 sing wigatos Koko Prabu inggih tiyang sepuh kados kula menika senajan to wanodya paribasanipun tiyang sepuh menika kagem gerung-gerung anak-anak kula para Pandhawa rikala semanten ingkang rayi saksetanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata para katang Pandhawa mewah ingkang rayi sakmangke suwita mapan wonten pertapan Saptwarga inggih wukira tawu Koko Prabu ndadosna kawuningan ingkang rayi dipun gunjing layan para anak-anak kula para Pandhawa bilih sejatosipun negari Ngastina menika kadhanipun anak kula para Pandhawa ingkang putra purunan para Pandhawa ngucik kamukten negari Ngastina ingkang rayi Kunti mila sowan wonten ngersa dalem sinuwun Koko Prabu badhe nagih janji rikala prajanjen pangantikanipun sinuwun Prabu Pandhu rikala badhe pecat sukma seda ajang-ajangan perang layan Prabu Tremboko keparenga ingkang rayi Kunti badhe nagih janji kados pundi to kesakanipun Koko Prabu monggo negari Ngastina kula suwun sikar semangka manut pangantikanipun Koko menapa sinuwun Prabu Pandhu rikala semanten Koko Prabu gandeng Pandhawa sampun diwasa badhe kula suwun negari Ngastina sikar semangka wah aku yo genepi rembuke Kunti babuku Destarasta bapakku gandeng aku biyen ora ngerti sejarah kaya mengkono bareng Kunti babuku ngendika rikala semono negara Ngastina kuwi dititipke marang kowe saiki Pandhawa wis dewasa aku njaluk negara Ngastina sigar semangka jagat Dewa Bathara piye Gendari adikku Kunti nganti putraku Bratasena padha nagih janji gugat karo aku kepengin njaluk bumi negara Ngastina lah ora lido apa jagat Dewa Bathara sinuwun apa kula kepareng matur ya yen to negari Ngastina menika wau kala semanten kula nyuwun dipun pasrahaken nanging wonten paribasan Sang Hyang Pertangga Pati menika yen tesih sumorot ngebaki jagat saged wagingsir kula mboten lila menawi negari Ngastina kasuwun dhateng para Pandhawa sikar semangka yen to sinuwun masrahaken dhateng Yai Kunti menapa diri Pandhawa pilalung kula wangsul wonten Kendara sakmenika ugi banjur kepiye aku kudu kepiye Gendari wasipun mekaten Pandhawa menika sakmenika sampun diwasa yen kepengin nglenggahi negari mboten ngucik negari Ngastina
yen Ngastina menika paribasan namung nglenggahi klasa gumelar. Amarga iki tinggalane adiku Pandhu Sengkuni. Nanging ingkang jumeneng ratu menika panjenengan. Dados ingkang menang Pranata, menang Purba menika Nalendra. Pangandikanipun Nalendra menika tanpa beda kados wedharing kitab suci. Pramila yen Pandhawa kepengin gadhahi negari kedah prehatos kedah sak mangke kados pundi Koko Prabu caranipun yen to Pandhawa kepengin nglenggahi negari kedah ngrekodaya badhe pun paringi pedamelan menapa kaparingan bumi pertigan menapa pertigan pundi sak mangke kapasrahna para Pandhawa mekaten. Ya Sengkuni ya nek ngono pancen lantip panggrahi tamu. Ya ana paribasan sak galak-galake Sima ora bakal mangsa gogore dhewe. Kundi kula wonten dawuh. Saiki ngene. Kanggo srana mbanterke tapane purunan-purunanku para Pandhawa. Tak nggo nyoba sepira to kasudibyane para purunan-purunanku Pandhawa. Kula nuwun inggih saiki para Pandhawa ora tak paringi bumi negara Ngastina nanging tak wenehi gempalaning bumi perdikan negara Ngastina wujude alas gung liwang-liwung ing aran alas Kandhawa Prasta ya alas Mertani. Mula kundi tak paringke alas Kandhawa Prasta lamun to Pandhawa bisa mbabat alas Kandhawa Prasta Pandhawa bisa jumeneng ratu ana negara ing kono nek pancen Bathara ngudaneni kelakon Pandhawa babat alas Kandhawa Prasta ya alas Mertani. Kacarita Dewi Kunthi Talibrata dumpi nampi sabdanipun Prabu Destarata para Pandhawa kinarya babat alas Kandhawa Prasta ya alas Mertani ora mokal sigra gegruntulan waspane gandeng ingkang putra Bratasena. Rempuning tias netya gongkingken lir sudama surem sorote tanpa dak wit katawengan lampahe mega mendungang layu lelayune saya ngranuwi kekes sambat pralaya duh dewa betaraning jagat yekti lilo pratengan toko jagat dewa Bathara anakku lanang Bratasena ayo bali aja ngucik negara Ngastina Yonggir lamun to kowe lan para adi-adimu kakangmu ngucik kamukten negara Ngastina kaya ngene kedadiane para Pandhawa yen kepengin duwe negara kudu babat gempalaning negara Ngastina ing alam alas Mertani ya alas Kandhawa Prasta Sena
Wah, ono apa Kunti babuku? Upamane Pandhawa sagu, aja ndak sagui sebabe. Alas merentaniku alas gawat kliwat urit angker. Sapa sing ora ngerti wingiting alas Kandhawa Prastaya nggir. Aku ora lila menawa para Pandhawa babat alas merentani aja meneh mengku babat alas sedeng ana kiwa tengen mesti kowe padha tekaning pati. Aku ora lila menawa anak-anakku padha tekeng lalis. Yo kaya ngene iki sing wis dadi wong tuwa sejati anak kuwi sempalane ngawak kantelane ngrasa sugih miskin karo anak yo nggir. Nanging yen kowe kayu kamukten negara Ngastina bebanane babat alas pilalu kowe karo aku dadi wong glarahan ora duwe negara ya Sena. Wah, Kunti babuku, apa yen aku rasaku nampa dawuh Drestalastra bapakku dudu watake Bratasena. Banjur karepmu tak saguhane pitukane Drestalastra bapakku. Erotinang karang abang nagih utang pati Lutiranya kang nyembur gagak rimang munia bangun eka siji diwatak nunggal buminya kang gumingsir ana padang dudurina ana peteng dudu wengi ya iku arane petenge ngantaka. Wah, Destarata bapakku. Apa nggir Bratasena? Yen to kowe dawuh yen aku kudu babat alas Kandhawa Prasta tak saguhi. Kowe saguh babat alas mertani ya alas Kandhawa Prasta. Yen ora saguh dudu Bratasena. Bagus. Tak jarwani ya Bratasena, bapakmu mbiyen wong kondang. Kondang baguse, kondang kepinterane, kondang atose, kondang glelenge mbiyen. Mula upama kowe marisi watake adhiku Pandhu ora mokal. Kowe kekendelamu kliwat kaya adhiku Pandhu. Wah, ayo endah-endane anake Pandhu. Mula lagak-lagane kaya adhiku Pandhu. Ya to nggir, wong tuwa kaya aku muga paring pangestu marang kowe, muga-muga kowe kelakon babat alas Kandhawa Prasta. Nanging umpamane kowe cilik loro gedhe tekaning pati piye? Pati urip ora tak pasrahke marang sepadha padaning titah. Pati uripe Pandhawa tak pasrahke karo Bathara kang hakarya jagat. Bagus. Besok kapan nggonmu jumangkah babat alas Kandhawa Prasta? Ora ketang colok lintang sambung ubur dina iki aku njaluk pamit budal babat alas merentani. Iya sing ati-ati ya nggir Bratasena. Pangestuku mbanyu mili ya nggir Bratasena. Sampun Kaka Prabu, kula nyuwun pamit badhe medal jawi badhe nenuntun anak-anak kula para kadang Pandhawa ya Kunti adhiku ya sing praitna ngati-ati ya Kunti Bratasena.
kula Kanjeng Rama. Lah kok kaya mengkono tibaning lelakon iki Dasarata. Apa kowe lali Dasarata? Aku ra wis bola-bali ngendika. Dadi ratu negara Ngastina kowe iku mung ratu siliyane wakili adimu Pandu. Kowe rak yo kelingan to. Prajanjen dikala semono. Lah kok kowe cara wong ngemut gula kawistara krasa legi, lah kok kowe gendoli kamukten negara ing Ngastina ndandak nganggo api-api lamur babat alas Kandhawa Prasta para kadang Pandhawa. Ya. Yen ngono Bisma ora ana gunane ning negara Ngastina. Lelakon iku muga-muga Pandhawa antuk pengaliman klayan Hyang Diwasa, purna tak bali ning talon. Prabu Kanjeng Rama Mahatma Rasiwara Bisma sajake duka klayan aku Sengguni pun kersane duka nggih pun kersane saiki nang ndi kundur wonten Ketal Kandha banjur kepiye upama Kanjeng Rama duka kepiye nggonku arep ngerum-rum klayan Rama Penembahan Sang Mahatma Rasiwara Bisma pun kersane wong nesu iki anggere dilengke mawon suwe sak yo lilih karepe dhewe. Kaya kula niku nggih. Anggere dinesone kali mbok bate kula nengke mawon. Suwe-suwe nggih wanuh karepe dhewe. Adipate Harya Sengguni kula Kakang Mbok. Piye rak yo kowe? Nggih kula sampun ngertos. Ya syukur. Ya pancen lakon iki sing tak anti-anti ya Sengguni nggih. Barang wis kebacut kaya mengkene. Lah ya kaya ngene iki. Jejere wong kakung ki nek dibujung rembug layan garwa mongko wis kebacut bebodro kaya mengkono kuwi. Aku nganti tega klayan purunan-purunanku para Pandhawa supaya babat alas Kandhawa Prasta. Sengguni kula wonten dawuh. Nanging kelenggane kita suwun marang Bathara muga-muga Pandhawa kelakon babat alas Kandhawa Prasta klononon lan aku dawuh marang jeneng sira metu njaba pelapaten purunan-purunanku para Pandhawa nggone babat alas nek iso aja nganti temandang rumangsa getun geduwung aku kebacut cara jemparing wis mual saka gendhewa. Ya muga-muga mengko nek gelem dijungkranani becik Pandhawa wurungna nggon nek bakal babat alas merentani ya Kandhawa Prasta. Kula ninggi ngestraken dawuh Kurupati kula mboten dawuh Kanjeng Rama Diwaji. Tak parengke metu njaba semono uga kowe rum-rumen adi-adimu para Pandhawa aja nganti babat alas Kandhawa Prasta. Dos pundi paman? Sagono nggih ngono wae. Hi dateng sedika nyuwun pamit. Dursasana. Wonten dawuh. Metu njaba ya Kir. Pelapaten adi-adimu wurungna aja nganti babat alas Kandhawa Prasta. Nggih dateng sedika. Istirahat dawuh klonon. Kendari kula sinuwun ayo kundur gedaton munggah sanggara pamujan swami kula dherekaken sinuwun. Oh titip para sabdanira Sang Nata Prabu Dastarastra ngrenggani sabda Pandhita Ratu
sabda pangandikan pandhita temen Ratu Gedhi Pangwasaning ingkang kinarya pratandha yen Alendra ngendika sak Wandarata tiyang sak negari candrané wi Kresna tumaming drancang datan kepareng lumebek yen to pandhita datan mulawali samangke sang nata kepareng kundurang kedaton kagandheng astane klayan ingkang garwa Dewi Gendari tedhak saking palenggahan dampar kencana sinebat dampar sela cendani ginar beksan gyapur kadang sentana patinggal biarengganing busana sigra piyak ngarsa tutup samir jelog saking palengganira kaya panten binayang kahari Suyaka Sutipya sawara-wara unggul gadanira pitung gedhi jagat dewa Bathara anak kungkir Bratasena Hanopa Kunthi babuku mumpung durung kebacut yonggir aja tak bacut ket nggon mudhar kegayuhan mundi dawuh wakmu Koko Prabu Destarastra babat alas Kandhawa prastaya alas Mrentani kowe aja nyandung njrempet lakuku Kunthi babuku aku yen wis saguh kudu saguh mung gedhe panuwunku pengestune Kunthi babuku tak jaluk bakal tumuju ana ing alas Mrentani semedya tak babat alas Mrentani wis ora kena tak penggak nggih ora kena kowe menggak kang dadi aku leren kelakon babat alas Kandhawa prasta yen mengkono puji rahayu ngayomana laku cantraku yonggir Bratasena Kunthi babuku pangestumu tak jaluk
sigra kang bala tuminggal perang campuk samiya ngedali lir dadut pirete ing godo dahyang kong mangoncang niti pinjang sangat jiwijil ladinya ngedali muwus seren luwih dhisik Dimas Bratasena Kartomarma Kakang Wanaba uncat Muskanagara Ngastina Kanjeng Rama dawuh penggaken Bratasena nggone babat alas Kandhawa Prasta yen nganti cilik loro gedhe tekaning pati Kurawa melu kelangan mula ya Dimas aja tak bajutke nggonmu darbe gegayuhan babat alas Kandhawa Prasta Bratasena janji wis saguh ora bakal mingkuh saka lelakon iki. Hayo kowe semingkir. Ora kena kowe nyantulane karo laku kowe lah. Aku iki kaya mengkene mergo tresnaku kaliyan sliramu ora peduli. Ayo semingkir. Ora semingkir. Nek ora semingkir malah kowe tak gawe cilaka. Oh Bratasena. Ora kena diman karo kadang kene mergaring patimu Bratasena. Bambo Bambo Kartomarma ketiwasan paman Bratasena saya suwe saya wuwuh kekiyatanipun kula kelingan jaman pendadaran siswa saka lima riyin Bratasena niku pancen satriya sing sentosa gengaluhur karosane magilo-gilo mesti ngarep ngandhake nek kowe kalah ngono to inggih paman Bratasena mboten ginake tangan ming ngidak nendang kalih kula. Kula rumaos kewragangan paman, mboten wani kula mungsuh Bratasena. Lah. Kurupati kula paman, mangsa bodho Kurupati legaske co. Bratasena mangke kula ingkang pepalangi.
Seno opo Kurupati kakangku nek tak eman murungno nggon marbabat alas Kandha Prasta Dimas aku ngeman marang kowe gaganmu Kurawa ora semikir idak-idak legare katu oh Pampo karpe dhewe Bratasena opo Dursasana kakangku Kurawa padha mepalangi kowe iki mergo Kurawa ki tresna karo kowe Dik mergo Pandhawa ki lair ana negara Ngastina Kurawa ya lair ana negara Ngastina aja nganti kowe kelakon babat alas Kandha Prasta ya alas bertani burung tan burung digadhok karo demit alasana kowe arep mepalangi karo aku tunggal dini Kurupati kakangku lan Kurawa mungsu aku mendho saka pangrerepa lah ora kira tak iman kelakon obat tapi ki buyer pendeleng kamu le Ketiwasan paman wong perang ki anggere bukaane ketiwasan ngono mesti kalah kowe yo inggih tak jarwani ya Dursasana mula Kurawa tak ketapke supaya nyegat karo Bratasena iku pancen rikala dina kang kepungkur wis tak rembug karo ibumu Kakang Mbok Gendari menawa negara Ngastina sigar semangkut supaya dikukuhi dadi ora diwenehke para Pandhawa. Aku ngene iki sing tak rigen-rigenke ya mung para Kurawa kuwi kok, Ngger. Lah kok Bratasena cegat dalan mergane. Bratasena iku klilipe para Kurawa. Pandhawa iki klilipe para Kurawa. Bratasena mati klakon mati ana negara Ngastina, ora klakon babat alas Kandha Prasta ya alas mertani. Yen Bratasena mati Pandhawa ringkih ngono lho. Lah ning kasunyatane Bratasena digdaya kok para Kurawa mboten wonten kang saged ngendhih kegiatane Bratasena saiki ngene ditonton saka kaduan. Saiki Bratasena dicegat digawe cilaka para Kurawa ora bisa. Saiki supaya mati ana ngalas
babat alas Kandha Prastaja menawa nyemplung alas. Sedeng ora tambine alas mesti wis dipangan demit alas mertani tonton saka kadet. Lho iki, monggo kula dereke, Mas.